Dumateng Bapak Kepala Sekolah, dumateng Bapak lan Ibu Guru, lan dumateng rencang sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amargi sampun maringi berkah lan karunia. Saengga kita sedaya saged makempal sesarengan nganti sehat walafiat. Hadirin ingkang kula tresnani, kaping pisan ingkang kita sedaya perlu sadari, lingkungan kuwi panggenan kangge kita sedaya nggantungake urip umat. Amargi menika kita sedaya kudu njaga lingkungan sae-sae supados bumi ngasilaken keuntungan kangge kita sedaya sanes kerugian lan bencana kangge kita. Hadirin ingkang kula tresnani, salah sawijining cara lingkungan boten maringi bencana kangge kita yaiku kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan. Tegesipun kebersihan lingkungan ingkang salerese yaiku lingkungan kang pantes kangge dipanggoni manungsa lan kesehatan manungsa saged terjaga. Amarganipun menika kita sedaya kudu njaga kebersihan lingkungan supados nyiptakake urip ingkang layang lan sejahtera. Hadirin ingkang kula tresnani, jaga kebersihan lingkungan saged diwiwiti saking ngresiki sekolah kita. Menawi sekolah kita resik, tiyang sanesipun boten sungkan kangge nyontoh kebiasaan cekap sementen ingkang kula aturaken mbok bilih wonten kelentah-kelentahipun kula nyuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.